pitikmu kampungan ireng. Kok mau becak? Jangan ngopo iki? Ngopo? Sarungmu ketinggalan lho, Pak. Selamat pagi. Iya. Tangi sarapan. Yuk sarapan. Kene. Yuk sarapan yuk. Penak ya. Kowe esuk wis enek sing nyepaki sarapan, dipakani. Layan kaya aku. Esuk ndadak bedoli pohong sik, dionceki, dikumbah, lagi dimasak. Tik, mangan sing akeh ya. Lemu-lemu kaya Pak Budi. Pak Budi ngopo? Mboten kok Mas, iki lagi ngeki makem pitik-pitik iki lho Mas. Gendo lemu-lemu, gendo subur, pitike sehat kabeh. Nah, ngono pitike dipakani. Kowe dhewe sarapan to? Wis Mas. Wis yel. Yel ngopo Mas? Yel. Wah, ning peternakan kene iki salah siji SOP-ne eneke jenenge yel. Nganggo yel barang to Mas? Ya iya. Ade pekerja kudu semangat. Piye kuwi Mas? Aku durung mudeng masalahnya. Yel-yele to. Tangannya mengepal. Ekspresi kudu semangat. Terus yel-yele. Mari kita bekerja, rawat hewan ternaknya agar Pak Budi kaya. Kita semua bahagia. Yes. Oh, ngono kuwi ya Mas ya. Nganggo yel barang ya. Bisa? Ya coba Mas. Bareng sik ya Mas ya. Yo. Lo. Mari kita bekerja, rawat hewan ternaknya agar Pak Budi kaya, kita semua bahagia. Esuk ini ki ya ndelok ngene iki pradesan penak banget karo sing penting karo Josep. Piye Sep, turumu piye? Angler to? Apa? Hah? Enek nyamuk? Oh alah iso tak kayak kipas angin gini ya. Wis santai wae. Hah? Apa? Jaluk jodoh. Lho. Wis gedhe to saiki. Yalah Sep. Wis wani njaluk kawin. Ku tak goleki ngene Pak Budi apa ngene sapa ngono ya. Wis sing tenang. Apa njaluk saiki? Saiki. Alah. Wis yo, semangat deh. Walah, Tek. Piye ya, Tek? Aku iki mesti crita karo kowe. Padahal aku mbiyane pengine kerja ning kutha lho, Tek. Saiki dadi nyambut gawene ning kene, ngopeni kowe. Ngenes men to aku, Tek. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kowe iki ngopo? Gat-gati wong ae lho. Iki sing ngopo iki? Lho, ya kowe sing ngopo rene? Wah, lah aku enek kebutuhan karo Pak Budi kok. Butuhane ngopo men ngopo? Jodoh iki lho nggo. Golek jodoh, mbok kira kene biro jodoh apa piye? Piye to iki? Lho, aku golek jodoh sing iwake pitike iki sing impor, murah kampungan. Pitikmu kampungan ireng. Kok mau becak? Ayo kanca-kanca ngayahi karyaning praja kene gugur gunung tandang gawe ya ngono kuwi Gong ning desa urip
kanthi guyub, rukun, seneng, tentrem, agawe santoso. Ya bener. Lah iki dhewe iki ning ternakan bendino kesel ya ora masalah. Ora masalah, sing penting atine bungah. Seneng. Iya bener ke, Truk. Bener panjen. Apa ke? Ha piye? Ha? Ayo. Sanggure piye? Ayo. Piye maksudmu? Weh, Heh, iki dong apa to, Pak? Dong apa, weh? Rasa padu. piye to, piye to, piye to. Bengok ngopo iki? Jangkri ngopo iki? Ngopo? Sarungmu tinggalin lho, Pak. Apa Joseph gede kode Joseph. Bengok marahi wong ra senake. Ki mau bengak-bengak apa to? Ora ngerti aku. Ngopo nek Lho, Pak. Sehat tak bahas iki. Aku golek jodoh, nunggu Joseph kan wis cukup umur. Wah yo Kawin. iso. Aku ketemu iki lah Mas Dece aku, Pak. Kowe kuwi sing ngece Pak ngelokke. Kowe mau sing ngece aku, Kowe Bro. Pak ngelokke. Iki lho Pak ngelokke pitik kene iki. Iki Pak aku ora trimo. sampean golek titik opo? Aku pengen golek pitik sing berkualitas, Pak. Kualitas golek ning kene bener. Bener Lah aku ning lho. ngelokke Pak jare pitik-pitik kene pitik As. kampungan ngono Pak. Aku tak nyambut gawe, Pak. Iya. Oh, kok kurang ajar. Kowe jane kene mau ngopo? Aku mau karku rene golek jodoh iki lho, Pak. Jodoh. Joseph. Oh. Kan kian wis cukup umur lah istilahnya. Lah kok nganti padudon ngomong Anu ngopo? Pak ngelok-ngelokke pitik kene kampungan. Ngelokke Ya, piye? Ora trimo no. Lah aku dilokke penyakitan nih. Oh ngene. Ora mau. Hehe, stop. Ngene. Berarti urung ngeruh ki bedone pitik kampung karo pitik sing desa. Nah, aku mau ngelokke kampungan, Pak. Ora, ngene. Ora trimo no. Dadi pitik kampung, ayam kampung kuwi duweni perbedaan karo ayam biasane. Bedane apa? Bedane opo? Nek ayam kampung kuwi dek iki saka dedeke deke gagah. Didelok kepenak deke ramping. Kayak rondo kidul dalan ya. Ya kuwi rondo. Rondo kidul dalan, tur bedone ora petak-petok. Ah iya. Lah, kaya ngono kuwi. Terus bar kuwi panganane si pitike kuwi ora panganan sak-sake. Bedane. Pitik kampung panganane panganan prebiotik jenenge. Prebiotik mbahmu kuwi. Lho, Organik. alah ya wis bener kuwi. Organik. Bener panganane kuwi organik. Ngono nek panganan pitik biasa dikai apa pet gelem, diwenehi kaya mau gelem. Heeh, sak-sake. Bedane opo nek padha-padha Hasilnya ning daginge. Oh, hasil daging. Heeh, daginge luwih alot kuwi. Ngawur ne. Alat mbok kira bantrek. Ah, saiki ngene Pak Wosi, aku ini kene golek jodoh nggo Joseph. Yo. Lah kok tekan ngene aku dipadudon kok ngene iki. Saiki jawabane piye kok kowe? Iki piye enake Mas juk ayam jero apa ora? Lah aku manut. Kuwi. Aku yang jikuk gelem jikuk kono. Kok ngene iki? Wegah aku, Pak. Aku ya wegah jane wong iki. Cilik kok. Wis to, kuwi pitike ya apik. Nek mbok jodohke kira kuwi apik, hasilnya ki ya bakal apik. Kuwi walaupun mbok delok pitik sing sak-sake, ning hasilnya apik akhire mengko wis to percaya aku. Sak ngene ambane tak tanggung jawab ki. Ora sing elek, apik hasilnya mesti. Nang kono aku sik karo entok ndang jodohke karo iki. Nontok. Nang piyen meh nggawa iki ya dirawat tenanan lho, iki pitik kesayangan. Tak tekok iki sik. Kowe gelem ra sayangku? Keluar iki lho. Wah, gelem ternyata, Pak. Gelem, Pak. Kuwi. Lah, Terus iki piye persyaratannya apa aku? saliman karo entok sik. Payon saliman tok mono aku. Mbah. Jualane ya mas kawine. Kawin opo nek? Pitik to dudu menungso. Butuh langsane dhek ya butuh diopeni kok. Burung pakane. Kene. Piye? Saiki ngene piye? Wis tak tampa apa sing mbok jaluki gandeng pitik Josepku gelem ya ra. Iya. Tak tampa kowe nembung apa? Tak turuti. Pakane 5 kilo. Oh, terus Terus dinggo gawe kandange. Kuwi karo pelet. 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 Pelet pirang kilo? 7 kilo, nggo campuran gen sehat. Wis ki kene Pak kowe kene. Yo. Tak sejeni ya. Kan iki mau wis enek mas kawine. Saiki dinikahke wae. Piye? Saliman sik. Pitik iki akur nikah ya. Heeh. Oke. Sah. Sah. Nah,
Penasaran kan? Tunggu karya berikutnya. Jangan lupa like, comment, share, and subscribe. See you.